Satu kehormatan. Wonten wekdal menika kita sak rombongan saking keluarga besar Raga Samya Putra sowan wonten kawasan Desa Wangon Kecamatan Monggo ingkang kabawa ing Laladan Kabupaten Blitar. Wonten ing dalu menika paring panglipur mugi-mugi kerawuhan kita sawarga saking keluarga besar Raga Samya Putra saged damel jabenipun saya ugi panglipuri manah kangge bapak dalih ibu ingkang dahat satuhu kinurmatan. Wonten wekdal menika kita samarga ngaturaken matur sembah nuwun sanget kusuma saking bapak kepala desa ugi saking bapak perangkat dusun segena panitia ugi masyarakat kawasan Langon wabil khusus saking tim keamanan kusuma saking bapak kapolsek ugi bapak Kuramil. Kita samarga ngaturaken matur sembah nuwun sanget dengan sampun nyengkuyung pagedaran wonten ing wekdal menika. Ing mriki kita samarga mbok bilih wonten klodak kladuk ing ngatur. Utahi tembang suwi kala nyuwun pangapunten ingkang tampa pepindhan. Kusuwun kagem bapak dalih ibu ingkang dahat sarta kinurmatan. Ini kita samarga nyuwun donga pangestu mugi candraning dening para kadang putra ngatur panglipur ingkang saget pinanggih rahayu kalis saking sami kala ngantos titik ponanipun pagedaran. Raga Samya Putra ngaturaken nuwun. Dude. Roda la.
sang